ngatur kaya ngene. Jamane bocah saiki. Anane padha turah. Ora wis kok ngene bojo. Ora nyambut gawe. Seneng aku iki bingung. Kowe ngopo nek mau tak gatake kok. Kuning kok udah rasa awit mau ki ngopo. Wah, Kang. Yo aku iki bingung. Loh. Bingung kepiye to? Lera tak bingung piye? Awake dhewe iki ming kok melu. Ayo. Ane sing dieloni iki ra cetha. Loh, kok tak cetha? Ana sapa awake dhewe iki? Awake dhewe iki wis jelas to melu promo. Ya ora bae. Anjur melu sapa ya? Genah melu Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta sing ngenehi program sing biayai itu. Lah iya, nek kuwi ngono wis cetha. Awake dhewe iso padha melu pentas iki cetha di. Ya iya. Ya kok piye? Lah ya awake dhewe iki yo karepe piye? Apa anak golek gawe kan? Ya lah nek kowe iki sing luwih enom, jangkamu isih dawa, lah ya kowe iki sing nyambut gawe golek pakaian metu. Piye? Lah aku ki wis golek gawane ndi-ndi. Padahal aku ya wis padahal yo. Wis nyogok, wis ndaftarke telunggon kowe ora ana sing denopo. Apa meneh aku wis umurku ya wis ora nyandak arep buruh macul tenagaku wis ora keduga arep melu rombongan wiyaga ya wis kalah karo jaman saiki terus umurku aku arep melu lomba-lomba ketoprak aku ya wis ora klebu mergane umurku wis tiwas kok 40 tahun to. Hah? Ame kayak umur semono kuwi iso kan? Ah, masa iso? Iso. Lanjut, kepiye carane? Lah kowe iki jeneng ming umur apa meneh ngomong sing wis tuyuk-tuyuk kowe tetep iso. Ah, masa Iso. ya lomba apa? Lomba ketoprak para leluhur. Lah iya. Sapa sing mak kritisno? Sarno bos. Kene, Kene luwih. Rada direne main kepenak. Main ketok ae lho. di rono. Iya. Direne ben luwe sing Rada kerja. Nah, ngono ku. Nek jane ngono. Tapi sengit kayak kanggunan. Tegese apa? Lera sengit piye? Woi, rekam ora dipasang ya. Kowe ning kene ora bisa mulat swasana. Apa maksudnya? Iki nang kene melu sapa to? Lah tidak aku nang kene melu rombongan ketoprak kene. Di rono. Wangsulane cah cilik iso wangsulan ngono.
Enggak, Iya, iya. kok digunake. Ya. Lah ya bisa. Males. Aku sedina iso mangan. Ning telung dina ora iso mangan. Telung dina mangan, pitung dina ora iso mangan. Ayo disyukuri. Lah disyukuri wong genah aja kira apa aja iso mangan. Lah iya toh. Syukuri dapurmu iki. Wah, wis pokoke kudu bersyukur iki iso mangan kowe iki. Wah. Iya toh, Kang. Lah iya. Nanti Kang. Malah wis tiba meneh. Gunakake. Kudune ya. Mo. Kowe kuwi sing dadi wong kowe enom, kudune duwe tanggung jawab yang nguripi bojomu ya aku sekolah iki kok. Nah, kudune ngono kuwi. Nek pancen kowe iso nuturi kaya ngono. Kenangane apa kok kowe ora golek gawean, mung iso ngomong tok. Aku rak ning iso ngomong, kok nek aku sing ngomong terus aku ya nandani dhewe ndarani serakah. Ya ora kok padha karo wit gedang opah. Apa iso ngomong rasa? Heeh, piye? Aku jane judeg tenan. Nek pancen kowe iki kabeh wong loro kuwi wis ora iso ngenteng-entengi sanggan. Lunga kabeh ora apa. Oh ngono aku. Aku lunga tenan aku. Nek karepmu ngono aku lunga tenan. Ya kono nek arep krungu. Aku tak lunga tenan lho. Aja pati gedali aku tak nek aku lunga nanti. Wis kono nek karepmu le. Kowe iki wis nang omah ra ndek sapa-sapa. Lanjut nek mulai iki yo kepiye? Kabeh mau ora naliya. Yo kowe promo sing anu iki. Ora iso mulak kahanan kudune kowe iki iso ngesuwi aku sekloron karo bojomu. Lah iki jane urip rekoso ke gelam-gelem wae. Nek kebangetan lho rekoso iki wis ora kuat tenan kae rasane. Undangno bojoku. Wong iki nang pawon kono kok trutusan nang kono iki. Lah ndi to pawete? Kamar Ono apa kok teko tangis ki ono apa? Aku diundang-undangke Yukina. Lah yo nek iso. Aku diundang-undangke mergo aku Diunak-unakke Yugina kuwi mestine rak mergo ana sebabe. Dadi kowe diunak-unakke to? aku ora terus telo ngene Yukina. Heeh. Yo kuwi tak sambro tak gowo mulih le. Tak jangan kae. Tengok kuwi dadi perkara Lah iya. Yugina sing gawe setroke dek kok Setro tak mergo ming ora iso mlaku ning nek unak-unakke ra yo tetep padha to le. Lah iki kok padha karo gone tanggaku biyen kae mergo gedang ngambek kok iso ora platok-platok bojone ya jenenge jan kaya ngono mau dene arep kepiye bae kowe iki pun mergane kowe nyolong mulane Yugina nganti ngamuk-ngamuk. Kowe iki mergane kowe kedunungan luput kok. Aku ngrumangsane luput aku jan nyolong le. Kowe nyolong telo. Iki aku kebabut tinggal. Ojo
iki kok buka ya ping loro kok loro ya loro kok pateni ya mati iki bojone. Nek Parmo, nek upama kowe ngrasake dadi aku. Coba wong lanang mung nang omah tanpa golek. Njur aku mikir saben dinane kanggo pengumuman, kanggo mangan kowe sak loron. Aku kudu piye, Lek? Arep kok kependae mau. Kowe sing kleru dadi jejere wong lanang ora iso nyukupi dhewe wong mesti bojomu tumindak sing kaya kuwi ning mergo nyukupi ngisi wetengku kabeh iki. Nah, bener kuwi. Aku isih sabar. Nek krungu kandhane bojoku ki wis tak kendali nek sabaran. Apa kowe nyolong? Aku lupa. Nek pateni. Aja, tenan aja. Kok patenono ya mati, kok kula sono ya lara. Ora sing kleru ke kowe. Nek mati iki semua nang kupang itu. Perkara kasus. Aja tenan manutaku. Juno saka tinggalan bapakku kae sing semane gede kae. Arep kok ngopo? Wis butuh jawabane pasulan bae. Wong iku ae ra. Mbokne. Ning ora apa-apa, Kang. Ora kok ngopo to? Ora. Kowe ora luput iki. Neng sing luput aku. Aku dadi wong lanang. Ora bisa ngoyake kowe. Ora bisa moktekke kowe. Kang. Iki wis tekan nasib Mbok menawa bisa jalani Kan kromo eleng kan. tentrem ing atimu ning muga kamulyaning uripmu. Ning carane ra ngono kuwi. Iki pusaka aja manggo dolanan. Sak paran-paran Wis aja nuduhi werna-werna. sak paran-paran tak ndek kalian. Tenan kan. Lah gate ya. Tenan. Kalian Sampai eleng kan. untuk sak suwene wis ngene wae. Wis noleh ku mboceki kencenge ra omong. Cukup ora cukup. Mangan ora bisa mangan bojoku kuwi. Ayo mo. Mung welingku sakjroning aku golek gawean. Cilike 3 dina. Gedene 7 dina aku ora bali. Ini tripodnya cicil. Wis kena pesteke nek aku Karena tripodnya anu. Lho, Cak, ora kaya ngono to, Kang. pamujimu tak jaluk. Niatku arep golek gawean sing madhep mantep, arep kanggo nguripi wong sak omah. Mergo aku kelingan Ning donga sing wong sak donya kuwi wong wedok sing tresna karo aku lahir batin ya mung kowe gelem tak jahe rekoso. Sedina mangan 2 dina ora mangan lan sak ditute ya wis Lek. Nang mlingku ya mau. Sisa yen nang paran kono kowe wis nemoni kamulyan aja lali nang bojomu karo aku seklorong. Wis ngono wae. Bener kandhane. Kakangku kuwi akeh wong sing wis do mulya nang ora do lali. Kene bi ono kok. Kene bi ono. Wis Lek. Wis Hati-hati ya, Kang. Hati-hati.
ora oleh ondo nanging oleh wanita lapor. Padha wae. Piye? Wanita ya go seneng, bondo ya go seneng, padha wae. Banjur lupa kuwi apa? Kowe ora luput. Kok gelandang tekan pakan kene. Kowe iki ra luput. Kowe nek arep takon luputmu ora ono. Wong tuamu sing luput. Luputmu kuwi sampe tak gandang tekan papan kene. Minangka sarana panebuse wong negara kae kang ora mikirake panguripane wong cilik karo buakulan adi-adi. Sejatine sing ora mikirke kowe iki kabeh. Nek sejene wong negara, Punggawa praja iki padha mikirake kawulane cilik. Ora bisa. Nanging wong kowe iki sing padha gesah. Ora gelem nyambut gawe. Ora padha gelem rekoso. Lho, panguripanku aku lan adi-adi wis cetha. Begal gedor ngeculan sak panunggalane kuwi kena kanggo urip adi-adi kabeh. Sing jenenge gawean begal, ngecu, brandal. Kuwi gawe kapitunane liyan. Nek paling gawean paling gampang kepenak. Wis saiki ana ing papan kene iki kowe minangka sarana panebuse luputing wong atuamu tak widol lagi. Kok njur wong tuaku sing diluputake ana sambung rapete apa? Lho, panguwasa Mataram wong atuamu kalebu panggone mula Tak kandhani. Aja gampang luputake wong liya. Nanging coba sawangan kek galuh. Ning kutha Goro isih akeh gawean. Mbok coba timbangan wong padha brandal ngecu, maling. Golek gawean ning kutha Goro. Ajen. Gawean. Penak temen yen omong ngono. Mapan ana desa. Akeh bondo kalebu kowe. Ayo Kang. Saiki di rujuk paksa wae. Oh, ora. Patrape ora kalah. Kowe wani limpe anggonku anggon tresno karo Sekar sing karo. Aku jutus karo mesare Kanjeng Bupati. Kanjeng Tumenggung. Kaya ngrangket kowe. Tak sowan karo mesare Kanjeng. Hah, gampang temen. Tadi wingi sore bebasane. Rangket aku sak kanca. Bre. Sego palatano. Kowe tumindak luput. Kowe gelandang putri. Kowe gawe detak karo parat. Tumenggung ben gedes. Nek ngono Kang. Olo-olo kaeke prajurit Mataram. Nek nganti awak dhewe konangan keprungu saka Mataram padha digruduk saka Mataram. Aja dilengati.
Arep karep apa mo? Tekan papan kene. Tumenggo alap-alap be. Mlayu. Kowe wani ngadepi aku tak pati. Lho kowe. Aku klebu kawula ing Mataram. Yo. Sakjroning batinku aku ra liru. Lho, Mergo aku urip ning Mataram. Aku mangan kulo metune bumi Mataram. yo. Nek besok kalau men aku pundhut runsane Bujang Wor dipendhet ning Mataram. Aku alino bumi Mataram kok banyak kaya kowe. Sik Romo. Anggonku tumindak iki. Mergo pinggete atiku. Jalaran ngomong Mataram kae. Ora mikirke aku lan aja. Ngerti? Saya enggak kadang. Ye. Nek kowe sak kancamu pancen wis ora jenjem urip ning Mataram. Oh, Ora umumso diayomi karo para punggawe Mataram. Ayo minggat golek Ayo Ji. Kowe sampeyan betul arek. Yen to kowe rasa biantu. Mbuh kaya ngopo kedadiane yo. Terus ta. yen namung saged kula rek ning menika ngrumaosi dados kawula Mataram. Kowe ngantes tekan dalem. Sampun dados tanggal jawab kula piye. Kula nderek mentremaken tumpak Raja Mataram. Lajeng nuwun Sakit iki sewu. apa kuwi? Keparing nyuwun prisa ya. Nanggal menika sinten? Aku tumenggo ngalap-alap supaya Mataram. Banjur iki adikku Yai Yudo Mas. Oh. Gunaan iso dicerak. Banjur Nang ningsih. Oh. iki putrane Black oh. Raka Black tumenggung. kas nabi. Oh ingkang kula dipun foto-foto dhateng para janggal kula. Kasuran Kalau capluk-capluk. berandal kang gawe usuk kraton. Cok cepok. Nanging nyatane putra Karnise sak wis Leres Raka Mas. Saestunipun kula kaliyan Rok Adi Tumenggung Digapati sami mengsah kaliyan para gede. Kula sedaya sami kasor namung kula dipun tulung kaliyan pawungan menika. iki apa? Inggih. Sopo? Nuwun pangapunten. Menika wau kula kaliyan Kakang alap-alap Mas Taken nami Durung mundur presa. sapa jenengmu? Kula Rama lho. Rama. Romo. Iki Leres saturipun paman tumenggung ngalap-alap lan paman Yudapati. Menawi promo yudha menika ingkang Romo iki aku layang. ingkang saged brantos para brahmana. Pramila saking menika kula nyuwun kanthi sanget. Mbok bilih wonten ing Mataram titiwanci menika tasih mbetahaken men mangkat dosa promo yudha. Supados saged kangge nambah bentengipun kegiatan wonten ing Mataram. Pramila saking menika jero. Mbok monggo dipun lumarapaken wonten ing Mataram supados dipun tampi pisanipun. Oh, ngono. Iji.
Kowe krama itu. Injil. Sekolah di papan bumi. Kula saking tlatah Imogibi. Imogi. Nuni. Perlune apa kowe sabyanku karo prajurit tenan. Iya kejawi. Lho niku nderek cawe-cawe. Nentremaken tumrap rusuh ingkang sami mapan wonten tekes wiring pojok dalam tinggalipun niat kula kepengin badhe pados pedamelan rene kula menika yang saking dusun gesang kula Oh, itu dari kan, sirasan. oh. Golek gawe Ini kan, aku kan, mau kan kali gitu, ada bojone kan mau, ini kan mau. Terus awet sakmenika raja Mataram tasih betahaken mobil samangke krama menika saged kangge tambah kegiatan wonten hutan. ya ya krama yuda Nuwun kula lho. gonmu caos pabyanku karo prajurit tenan. Sediamu kowe golek gawe. Nuni. Nanging apa ya wis mantep tenan. Cepet saking Imogibi sampun badhe dumugi Raja Mataram menika nuju Prana Sanget sampun pinanggih dhateng para Kiyagung keparmo mbok pilih wonten paripun nggih kados atur pangandikanipun sinten niku tumenggal nggih ngaten menika Niki mawon. Ora aku tak mundur desa. Kowe saka Imogiri wis duwe keluarga. Tegese wis duwe bojo apa durung? kula Iya. dereng lho Sak menika tasih lenggan yo. Durung. dereng lah kula menika kalian yang stri menika kesih giris kok Dadi kowe sing wedi karo wong wadon. kesih adrip Dari sih. Injil kula romo. Yen tak lawas. Sliramu wis. Yen upomo. Iki yo mau upomo. Yen kowe tak gawe karo ngomong. Kula ngaten namung nderek kersanipun romo. Lagi menapa Kakang Pramodito inggih sabar. Coba saka kuwi koyen aku njuk ngelesarikan di sini. Romo itu mesti paling kamu. Lugu kan yo manggol itu terpilih prajurit. Romo itu nuwun kula yen mantep tenan kowe golek karya. Aku kan unjuk nomor sekarang Kanjeng Sinur. Kowe tak larapake, aku mesti diparingi ganjaran. matur sewu sembah nuwun Sakwise kuwi mergo gede laku melaku karo praja Mataram. Kowe tak pacangke karo putraku sekali. Iya, mung bobot timbangan. Aku ora pengen maksa karo kowe. Lem ora kok. kula Yo. ngambung nggih Gelem. nek nuwun sewu menapa ingkang putra putri ugi personapi dhateng kula Nyatane wis tak suwi preso gelem kok. nggih nggih Ya. Yen ngono, sakjroning batinku aku bisa berdiri aku saiki bisa sakit jagung enggak jajan harus minat Kang Mas Kromo. Sekawe kula menika pinanggih lan panjenengan pisan. Wonten ing rasa manah kula
Nanging semono dia. Apa to telo tresnamu sing kumandhut marang aku. Heeh. Notak. Awit aku kuwi asale wong sekolah. Ono tugasan Bukan geblek, saben dina bukan geblek dadi abang. caket waktu adoh sofa. Namun saiki nyatane aku cinakting ratu malah bisa nyanting wong aku. Kang Mas Prono. Katresnan ngaten boten mawas derajat pangkat saha kangga. Nanging raos tresna menika tuwuh saking marang suci, Kang. Ya pancen Gusti Kang Akal Jagat pilamus kepareng ngersani marang para kawulane. Ora mau barang kang mutar. Kang Mas Prono. Sinasih panjenengan menika namung piantun saking Gusti. Nanging kasunyatanipun sakmenika panjenengan sampun dipun kasengkakaken ing minangka manggala. Nek semono. Yo tak bulan-bulan ono. Aku ki gawe mung wong saka desa Komang. Mapan kowe-kowe makhluk sing kaki mengko manggul itu. Ya mung ngono. Mbok menawa ana kurange Subasita ganggu rasane kan durung terlan cukup. Kamu lumaku itu sementara. Ojo tiba-tiba aku kepeksa nyuwun lan njaluk. Iku ulang kok lan itu. Kang Mas Prono yuda ampun sah. Perkawis menika mangke dipun lampahi kados. Oh, Kanthi alun. nek yo ngerti. Rene aku lan sirah makan lagi. Pacanake kese durung ana layang kekancingan tungkape wong arep ngancing dening bali. Iku kang pisan. Kang kaki. Lamun aku makan suwe-suwe ana sak dening taman katemongan. Saru lamun Ya. sabar. Berarti aku iki Cara nucul. dadi manggul tujuannya. Pokoknya bar pangane geblek giras. So, aku tak mundur pamit, nindakake tungkak batu. Sing gak patrake aja-aja sing tua sing tedak tuning kok blandat. Kang Rejo bakal ngejak-jak bumi mentah. Mangke rumiyin. Nembe kemawon pepanggihan. Dapat sampun badhe tak bayar menika kados punika. Ngendikanipun tresna. Aku kurang kepiye diajeng kok Prastya tresna marang. Kula badhe nyuwun pratelane kados sami jenengan. Oh, jadi tetap belum percaya. Iji. Aku kudu nglayanake. Iji. Kudu ping pira kudu nglayanake. Kenyuman gak akan tamas tadi. Cukup mesti kaning kanyang. Sajagatan ono ingkang aja wali. Lah potong tinggal mlanung ya. Dasar putrane nyang loka
Ngerti ya? Masih wedoknya teko bareng dulu mengke dodolan durung ngono mau. Mengko nek pancen wong turu kata tampa tundone mengko akeh wong do drindil tumuju ketemu. Kang Romo. Kowe tega tenan karo aku, Kang. Ora kelingan nalika kowe budal pamitku kowe golek sampeyan. Romo aku padamu. Entendane kowe lali karo aku, Kang. Dumeh saiki klambi saprik dolan. Iya, kok cetha wae. Kang Mas. Liwat tengah. Sejatosipun niku sinten to? Iku wong liwat wong sakar. Saiki lali. Kang Mas Ramayana. Dadi mungguh. Tapi menika Wis kandhane apik Mau ngaku sapa? Aku bojomu, Kang. Bojomu. Aku temoni apa karo bojomu dhewe kok. Minggat kowe. Sejatosipun pawestri menika sinten? Monggo pirang-pirang bloko Kang Mas boten saged pun tutup-tutupi. Kasunyatanipun piyambakipun ngaken menawi garwa panjenengan. Dadi nek ngono kowe ki mbelani karo wong ki mau. Boten ateges pembelani Kang Mas. Nanging kasunyatanipun monggo pirang-pirang triwalih mawon. Sinten pawestri menika wau? Wis rasa. Menawi boten temen lan dipun Nek kowe mbelani kok bisa karo pira kok. Kang
Aja matur nangis, Romo. Lah perkarane opo matur nemesane Rama kok nganggo lisan? Nembe kemawon menika wonten tamu pawestri. Yen kakung kalih Romo. Ana tamu wong wadon siji, wong lanang loro. Injih. Lah ning katunggal menapa? Kadosipun menika pamatosi garwanipun ingkang asma Promo. Goleki bojo Injih. Nanging Kakang Mas Promo Yudha mboten ageni. Malah dipun sepahlani kula ngrasakaken usahaken dhateng pawestri menika wau Romo. Kecepatan, Pun sewu kira. Nyanyi kan? Cepet. Estunipun kula wonten ing Jawi pinanggih kalian Kok Romo? Mbok Promo kira apa? mbok kro. Ana wigati apa kok? Kuning kaping. Mbok Promo. Jaturke ana segersane. Kira apa tumengku? Nggih, Apa kan dadi karo? nggih, Ora sah wedi-wedi matur ana ngersah. nggih. Nyuwun sewu, Ndara. Iya. Niat kula dumugi papan mriki. Kula ngadusi bojo kula. Goleki bojo Injih. lah goleki bojo ana katunggal. Jalaran nalika semanten pametipun saking griya badhe bagus pedamelan. Bojomu pamit saka omah arep golek kali. Injih nanging wonten ing mriku. Sampun pamit kaliyan kula sampun boten ngakeni bling kula menika bojonipun. Lah bojomu saendi? Menika simanipun Promo kira apa? Injih Ndara. Rama Yudha. Kula nggih. Dadi kae bojomu, sisianmu. Yen ngono kowe nang Imogiri wis duwe keluarga. Menika namung tiang-aken ranipun menika nami Promo lajeng kula menika sampun dados Manggala Yudha. Nggih kathahke mawon to Ndara. Tiyang pun badhe nderek mempek kamokten lajeng melu-melu dadi jeneng Mbok Promo rene aku Kang Promo. Promo. Tak rewangi tekan ana papan kene mergo ketang tresnaku karo kowe, Kang. Nanging kenapa apa saiki kowe mingerke blakmu? Kowe Nambah ya ora apa-apa. Kowe tega karo aku. Tambah. Iya, iya Mas. Rama Yudha. Kula Saiki aku tak mundur Tris. Jawaban kanthi jujur. Aja ana barang sing kok nutupi. Kowe matur ana ngersah. nggih. Goro sewaleh menapa niku. Menika semah kula Bojomu. Kang. Kowe wis ngakoni nek aku bojomu. ya kaya ngene iki nggonku ngandur tumindak Allah satemah aku lali karo kowe ya satu jaluk pangapura sing gedhe pamungkumu ya wong Rama Yudha. kula lho Sekawit kowe matur yen durung duwe bojo. Durung duwe sisian ana ing omah. Nanging kasunyata kowe wis duwe keluarga ning omah. Tegese kowe ngapusi. Kowe duro marang aku. Uga ngapusi marang negara. Engkang mongko. Sistem sembire. Wong ngapusi marang negara itu ndone bakal ngedol negara.
Kromo itu. Kula lho. Tumindak luput. Tumindak kleru. Mula aku minangka badal wakil dalem Kanjeng Sinuwun. Tak pocot kengganmu minangka Manggala Yuda. Bojomu luput. Bojomu wani ngapusi malah. Jalaran menika kepepet ing kawontenan. Yo najan kepepet jeneng wong ngapusi iki kleru. Kleru niku. Ora bener. Waduh wonten keparengan. Ampun dipun pocok. Kromo Yuda. Kula lho. Kowe nggono kalutan. Yen kowe ngapusi marang Kula sampun ngrungokasi sonten niku. Kula sedaya kula tansah nyadong teduko saha nyuwun ing samudra parsami. yo yen kowe nggono kalutan aku minangka seksi. Aku minangka seksi. Nanging pantuman tumindak kaya ngono kuwi aja kok balik. Nggih, Kang Kromo, piye mbok? tumindakku luput ya Kang. Kowe kleru munggah negara. Aja tok baleni meneh. Kang Kromo. Nek kudune kowe urip seneng, ning mergo aku dadi uripmu. Rekoso kaya ngene, Kang. Yo bisa meneh. Aku sing luput aku njaluk pangapura. Tiba sepadha-padha, Kang. Yo iki. Lebaran. Yo iki jeneng mergo wong kepengin kalungguhan. Saengga blereng mripate lali marang parko kang ditinggal meneh. Lali marang Purwadasina. Tegese kurang anggo nusyukur ana ngersane Gusti Kang Wos. Kowe iso lali Purwadasina. Yo iki tegese kang jenenge melek gendong lali.
Thank you.